Nek ana sing cemburu amen. Iya, wah jan apik tenan. Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh ra tau undang sayang iki jan. Oleh wae. Oleh. Oleh. Iya. Langsung update story full set. Apa nih? Iki adimu gawe story sedih. Kok sedih? Nanya apa to, Dek? Ngambuh kowe. Ayo. Kok aku mbok enom to? Mbokne aku mbok tuwa, iki mbok enom. Wis gampang lho, wis ora gelem kula. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Regeng digayengke do los ora rewel anduk ya matur sembah nuwun lah iya iki dibukani sinom sik ya terus mengko diteruske karo ibu-ibu Waranggana ya siap heeh nuladlaku kuliah juga ya kuliah wis areng anu mik wis ya ora apa-apa senengane aku wong anu mbah ibu karo sing siji kuwi aku meterman sentimen wah kurang dawa ya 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 meng guyon wis ya meng guyon karo Mbah Darti aku seneng guyon
lagi Bu Tarti. Oh iya. Kepati amar sing kakung genti ya Pak Jadi kok kayak Pak Pardi ya ya Pak Jadi pinapsu tapa wis digawe apik, digawe becik ora ngertoni ki apike dipolo wae. Lah iya. Lah wong kaya ngene iki senengane ora. Aku ya meng guyon. Lah iya. Ning tenanan. Lah iya. Ya. Nggih, saderengipun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, nggih alhamdulillah sepisan kula ngaturaken nuwun kula nuwun wonten ing tlatah Padukuhan Kedung Karang Tengah. Ya, Gunung Kidul DIY. Oh iya, matur nuwun. Wonten ing dinten Kamis tanggal 25 Agustus 2022. Oh iya. Iki mengiki nduk acarane apa? Acarane utawa ujube ya kuwi tasakuran utawa slametan pandhe besi mewah bakul Dwi Manunggal. Ya kanthi ngenekake acara wayang kulit. Oh iya, matur sembah nuwun. Nggih alhamdulillah nduk. Ya matur nuwun. Heeh. Iki acara iki wah jan ya luar biasa. Ya papane kepenak ya. Ya can rada wiyar. Oh ya can wiyar iki nduk. Lah iya. Heeh alhamdulillah wis bakul ki sak dalan ngulon kae iki wis ora ana enteke. Oh iya. Parkire ning kidul kuwi ya supaya cedhak kok nduk. Oh lah iya. Kulon kono ana sing kidul iki parkir VVIP. VVIP iki prematur ki anu kae lho nduk. Sing khusus eksekutif utawa eksekutor gawe premium udu prematur ki bayi lahir 7 sasi. Lah iya sono ngamuk ora nggih mugi-mugi tambah sangsaya raket anggenipun kekandangan ya sangsaya rukun ayom-ayom tata titi tentrem para sederek-sederek kelompok pandhe besi ya manunggal anu bakul Dwi Manunggal ya
matur sembah nuwun. Luwes kok sing taun wingi-wingi. Ya, tak kira acarane rasul ya. Dudu. Seneng aku ora. Ya kulino ketenta nek rasulan. Oh la iya ora masalah. Muga-muga sangsaya raket, sangsaya rukun paseduluaning para kelompok Pandhi Besi lan Bakul Dwi Manunggal. Oh iya matur sembah nuwun. Heeh. Iki ngaturake panuwun ya dumateng para tamu undangan ya sapa panjenengane setunggal asisten 3 ya angka 2 staf ahli hukum ya terus angka 3 panjenengane KA Dinas Budaya ya KA Kominfo ya KA Dishub Dinas Perhubungan ya KA Dispar Dinas Pariwisata ya KA DPMKP 2KB ya matur sembah nuwun nggih matur sembah nuwun mugi saged ndadosaken berkah kagem sedayanipun amin lan matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak rombongan kula sak rencang wonten ing mriki mugi-mugi tansah pinaringan warga ing mriki tansah pinaringan sehat bagas waras mboten wonten rubeda punapa-punapa ingkang dipun gayuh saged semulur saged kasembadan jujur semula anggenipun nggadahi kekayuhan yo nglampahi kewajibane yo amin matur sembah nuwun yo matur nuwun ya muga-muga ya sangsaya raket kekadanganing para warga ana ing kedung kene kedung Karang Tengah iki nduk ya matur nuwun iya matur sembah nuwun wis aku guru enake ya guru ngaturke panuwun ingkang tanpa upami ya matur nuwun banget matur nuwun banget iya iki uga ana tamu undangane sapa meneh ana ya kuwi penjane kelompok Pandhi Besi Kajar 1 2 3 oh iya siap matur sembah nuwun ya wis iki ana WA tak wacane ya iki uga ana salam ya saka penjane Pak Rian Eka Wibowo putra Bapak Suharno Nasdem ya matur sembah nuwun salam balik uga salam Pancasila semangat dan sukses untuk Muswil Pemuda Pancasila muga selalu kompak lan jaya yo amin sangsaya rukun kadangane sansaya raket yo matur sembah nuwun iya terus iki awake dhewe ngopo wis ngaturke panuwun yo banjur awake dhewe ayo nepangke para sinden yo ya mbok menawa wis do para miyarsa ning para warga ning tlatah kene wis padha pirsa wis padha tepang kabeh ya ning sakurane ya dikenalke nggo syarat oh iya iki ngarep mburi kok nduk ya sangka kae songo ya ora apa-apa saka sing pojokan kono dhewe ya ana Bu Trinil Sudarti ya saka Jeruk Legi kuwi mbah dhewe oh iya mbahku ya Mengulon ana Bu Liliawati saka Nglebak oh iya terus Mengulon ana Bu Tarni ihi oh ana Mbok Jumring Bu Susmiati saka Kajar oh iya cerak ndelok ngono ya matur nuwun terus kulone Bu Susmiati lagi Bu Tarni iya lagi Bu Tarni saka Nglebak ya Wan ya terus ana Bu Tia saka Randu Sari Watu Sigar ya mengarep saka Etan dhewe ya iki sapa jenenge iki oh iya ketitik saka gelungane aku apal iki Mbak Saras 008 ya saka Ndlingo Jawa Barat Ndlingo kok Jawa Barat Ndlingo Bantul ya gawane garwane ya iya mengulonono Mbak Yanti ya waduh terus mengulonono sapa ana mengulonono mbokmu kok ganti haluan kowe saiki ganti wae iya ya nek iso ki loro-lorone tak rengkuh ateges tak rengkuh supaya iso rukun nyinden bareng wong loro terus ngono lho ora kok apa-apa ki ora senane kok kanca-kanca iki lho ndek pikiran sing ora aku wis mikir dhewe ora nak mikir lah iya seneng ngomong kula dhewe ana sapa iki ya mbokmu sing siji wis kabeh kok arep di weh ya ora apa-apa nyatane ya wong ki ora enek sing ngerti kok lah iya
Nek iki sing anu mbok tuwa. Ya. Ora wis bener nek kowe. Sing penting ora ribut. Aku ya mung geguyonan kok nok. Ya gegojekan mari kena ya. Usia wis ora masalah nek kowe. Sing penting ora ribut. Ora dadi kendala. Ya iki ana nawala. Ana nawala ya. Wah, Sing penting ora ribut. Lah nek arep ngentuke kuwi ya kudu ribut. Lah iya kok ya. Lah iya aku ya mung gojek ya. Selamat sukses untuk Pandi Besi dan Bakul Kedung. Amin. Ya, Karang Tengah mugi tansah guyub rukun kemahri pahlo jinawi. Ya, nyuwun lagu gugur gunung mewah sambagai. Bagai wae kowe iki ora ngerti seluk-belukku ning mburi kaya. Heeh. Tresnaku karo para sinden-sinden iki wis dhuwur ora umum. Ya, tak nggon tuku idep. Ya. Lah iya kan. Lah iya bener kuwi. Lah iya kaya ngono kuwi kan kasunyatane kaya ngono. Iya. Ya ora kok jeneng pamer kok aku ya ngomong. Ya terus ana nawala meneh tak waca nisan kabeh ndak mengko ora kumanan wektune. Ya. Ndak ana sing ora disebutke engko ndak lali ndak ora prayoga kedadiane. Ya. Ana nawala. Ana tak wacane. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem yu cangik kula nyuwun lagun Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Mega. Ya. Lagun menika kita aturaken kagem sedaya warga masyarakat Kedung 1 dan 2 mugi tansah guyub rukun sedayanipun. Amin. Lan kagem Ki Dalang sak rombongan mugi tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Saking kula penggemar wayang kulit Pak Sumardi, Bapak Nilulu. Ya, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Sawerane 100.000 masuk ngesak meneh. Ya. Alhamdulillah sesuk iso tak nggo tuku gapit. Ya. Ora tuku sendal. Ora, sendalku wis anyar meneh. Tak delikke sangka apike ndak ilang tak delikke ning isor kendang mau. Iya. Ora masalah. Mesti ngono kuwi. Ya, mergo penjaipong kowe iki usil ya. Ngerti barang apik ngono iki dikanrongi go bali. Iya, patute dipolo wae. Gah. Ora sikat kumban ku sikat WC. Aja kebangetan karo rombongan. Ora iki sangka tresnaku karo kanca-kanca iki tak ngenekke. Ya, nek di ngono kowe iki seneng atine. Seneng atine lho nek sing ora cukdan. Ya. Ya men seneng atine ngono wae lah. Lah iya. Niatku ki nyenengke kabeh. Ya, pemirsa terhibur, para miyarsa terhibur sing napa sing kagungan dalem sing kawogan, jenenge sing nganggap ngono ya terhibur, seneng pinaringan sehat bagas waras. Aku wis seneng ras bene. Ya, wis alhamdulillah wis bersyukur. Lah iya. Ana nawala, ana kagem panjenengan Mas Dalang ing sak mangke kula wanjil buat utawi guru-guru kula badhe nyumbang lagu saking kula Pak Endar. Ya. Iki rada pilek aku. Lah iya, mula rada atos suaramu. Atos wae nyuarane para dolop ya. Kanca-kanca ya. Kru Mazda ya sawerane 50.000 ya masuk ngesak ya. Nek 50.000 ora masuk ngesak, kok masuk ngesake sinden-sinden. Oh iya, kowe tenan kuwi. Iya. Terus ana meneh ya. Ya ana nawalane sawerane sik tak hitunge akeh iki tenan, akeh tenan iki. Akeh iki. Andel 50 petang lembar 200.000 alhamdulillah. Iya. Engko ya ngersake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Wah, tebih-tebih saking Piyungan. Wah, luar biasa. Ya, nyuwun lagu sambel kemangi mewah. Wo. Tak kira nyuwun lagu sambel kemangi karo lagu Tombo Kangen lha apa ana wae. Tombo Kangen ya sambel kemangi mau. Lah iya, ya. Engko dipinangkani siji-siji. Oh iya. Terus ana meneh wis sisan kabeh wae kok nduk. Ya. Nek sing grisane ya ngen arep nabuh ya ngen. Ya. Ora masalah. Nyuwun lagu sesideman iki nggih Bu Susmi. Oh, nggo Bu Jum ya.
ingkang nyekar Bu Susmiati ya saking Bapa Lurah Karangtengah ya sawerane oh ya 50.000 ya ngene iki aku buka amplop nang YouTube dadeke kontroversial lah ming buka amplop sembuh kok nduk zaman saiki teknologi wis macem-macem maneka werna ya heeh sing penting aku konsisten ya so wiyaga tanpa dahang iki ora mlaku ya kudu kabeh iso saling melengkapi ya antarane yoga lan sinden anu lan dalang lan yoga kudu iso saling melengkapi ya lah ya ya pancen kasunyatane kaya mangkono kuwi kok nduk ya iki ya aku arep iklan kaos oh ya nah iki can endorse iki saka kok grupku dhewe ya iklan apa kaos Mazda kuwi sing dol ning kiwa kotak iki lah ya ta hah oh ning ngarep masjid stane ning ngarep masjid ya hal sing cetha wae lah iya ning ngarep masjid ora ning kulon kotak ya heeh regane sing dawa 90 weh sing dawa 80 ha sing dawa 80 ya sing cendhek 250 lah kok larang sing cendhek weh bahane beda oh bedane weh beda bahane luwih sithik nek sing cendhek iki nek sing dawa ki luwih akeh oh iya mergo dawa karo cendhek ya terus werna kuning iki prodomas anu brom liong brom kok liong iki ana carane brom cap naga ya ora sing cendhek regane 75 ya ming guyon kok oh lah iya heeh ana meneh ana siji iki diteruncal ke sini ya heeh katur Mbak Cangik wilujeng dalu saking kula Bapak Supriyanto badhe nyuwun langgam gubuk asmara miwah caping gunung badhe kakentunaken kagem Bapa Kades Karangtengah Ibu Tukini bakule bakmi kulon RSUD Wonosari oh ya matur nuwun nggih ya wis diaturke kabeh wis diwacake kabeh pamundutane ya karek minangkani mbaka siji mbaka siji nduk ya muga-muga ora ana kelewatan anggonku buka amplop mau kasan sing nemu amplop eneng kene entuk duit 50 aja tak kira lah iya kelingan aku kepiyakan ning omah kae kepiye aku buka saweran ki ora ngira enek duwite 100 sing kecer ning nggon jero ngisor kono heeh bareng bar wayangan ki Pak D ku nglusati debok ki nemu 100 kok ora ngomong aku iki duitmu ngono wae ya gur disak wae ning ya pancen tak ikhlaske tenan ya men nggo tumbas rokok men nggo tumbas ses ya pancen ya nek aku Pak D ku siji kuwi iki ya beda ya bedane ya ora padha oh iya lah iya diaturke siji ya arep apa sik iki nggih antik sangka kae hah podang kuning ke oh ya oh podang kuning ya sik endi to tak golekane oh ya iki sing dhewe ya masa ya langsung ngedeke Mega ta kita nyekso dalange ngono kuwi ora ya wis ora apa-apa heeh iki sing disungi sing dijaluki Mega oh saiki Mega ngadeg ya ora yo mbokmu iki nek kowe iki ora muni kuwi urung muni nek P Kenyanyi napa Mazda? Hah? Kenyanyi napa? Podang kuning, ora krungu dawuh. Mboten. Aku budek kok. Nek tenan awas kowe. Emang wis tenan. Oh ya, syukur alhamdulillah. Aku wong serius sok ora pernah bercanda. Bercanda? Heeh. Ngomongnya serius. Aku ya serius jane wong iki. Nek diserius iki kok wah wis digawe becik ora ngerteni kuwi mau. Ya.
Tak kira ki mau kan nyanyi aku ngenteni Alah, kamu. Kowe kok mbok nom. Udah rampung lho leh ku nyanyi. Aku ngenteni pekamu. Lah aku ki pekaken dhisik gur tak nggo meneng ngerti ra? Masih nembang ora ta? Takoni ora ngaku iki ora. Wis Takoni gegek napa? apa? Takoni napa? Ah wis kowe. Men jelas. Ah ora jelas. Oh. Ya. Napa, Pak? Nggih. Aja diuring-uring, aja disia-sia. Weh, saka sayangku. Aja ngono. Ora tegese iki saka anune lho. Iya. Ya. Nano. Nadyan wujud temong peksi Sri Huning utuh lho kok iki kaya suarane Bulia asli persis tenan mirip mirip Bulia ben aku seleo ngono ya njur disindiri. weh ora lho cen mirip tenan mirip suarane Bulia Nek arep ngomong ke seleo iki saya terus terang. malah ora udan Aku seneng rendeng. seneng aku Seneng rendeng. Ya Allah, ora, aku timba Elisa ya. Lah nek iki nek aku wis ngene iki diliarke. Ya Nap. kan. Kaya acara Trans 7 wae iki sana. Halo. Halo asmanis terus goleki si podang jenah Ki ya ana pamundutan. Saka sapa? Saka penjane Ki Ageng Pandanalas DPRD Bantul penjane Bapak Haji Supriyono MSI nyuwun lagu Aja Lamis utawa Sarung Jagung sik nyekar Mbak Mega. Oh iya. Engko gampang nek gara-gara wae. Ya. Mbak Mega terus tarian. Sakake Mbak Elisa lho. Ajan wae iki kaporit to. Apa? Kaporit ning YouTube. Kaporit apa to? Lah apa? Sing cedhak. Nek karo aku yo kaya ngono jenengan iki. Mbas, wah wong iki bingungke. Bingungke wong bingung gak? Wis gak ora. Ngapa? Lampu. Aku jare iki bingung lho. Ning aku iki bingung apa sing tak bingungke. Pilih aku atau dia ngono kayaknya. Wis gak ora wis ditake ora. Pilih dua-duanya. Wis gampang. Iba benging atiku nyanding ya men nyanding bisa dadi napa mas? Manten manten siapa? Kimpul. Kimpul karo siapa? Hah? Kimpul karo siapa? Karo kowe kuwi.
Alah aku nek tak delok lirikanmu kuwi karo Mega kaya seneng. Pek nomoh wenjur keke Mas Kimpo. Ora le remoh. Lah terus? Yo kuwi mau. Kuwi mau ngapa? Sing jelas. Aku ki roh lirikane Kimpul karo kowe iki kaya beda lho. Lho, beda piye? Cemburu. Bedane ki ora padha. Yo. Tombo Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku mikiri ora krasa esuk awan nganti wengi iman-iman yen nganti liya kang ngewang yen si podang anggutut ati kepranan warna mendung atiku sarwi ngoce dheweke ngalih tak suwun mbok aja ngiji podang kuning agawe pikirku komeng selera yen lakon dadi ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang anggo tak sarani sun pikat kulute bendo ora krasa sayuran anggoleki sing tak sayang muga-muga pikiranku mitiri ora esuk awan yen nganti liya kang anggutut ati kepranan ora jangan tak rindek saka kademen sarwi dheweke ngalih agawe pikirku retire tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon dadi duwe atiku kekiwang liyan podang anggutut ati kepranan pisan saya ndetro asanane sepikak pulute bendo sampun katon arep lungguh kowe arep ngadeg aku arep lungguh bae aku wis
Aku ngrumangsani. Aku sadar diri. Wis saiki nggawa orjen, nggawa ketipung kek kowe dangdutan ning perapatan kono ya. Perapatan dhewe ae. Iya ora. Ana pamundutan meneh ya saka Jakarta ya saka dhisik tak golekane mergo ketumpuk-tumpuk Nduk. Oh iya. Saka penjane Mas Kendrit ya sugeng dalu Mazda monitor dari Tangerang nyuwun lagu Caping Gunung Dijenggleng ingkang nyekar sebelah Mbak Mega. Wah, Mbak Nom. Lah iya. Menawi angsal kula rengkuh teng Tangerang. Wah. Masuk. Iya, guyon kok. Enak tulisannya guyon ha ha ha. Baik di Mas Kendrit wajibun di TF sembah nuwun matur sembah nuwun Mas Kendrit ya sawirane 200.000 oh iya terus ana ne apa ora ana ngosek engko bae ngosek tak golekane iki saka Pacarjo ya Assalamualaikum Waalaikumsalam saking kula Pak Samingan jeluk Pacarjo Semanu oh iya oh sok tanggal 5 September awake dhewe wareng sowan Prana iya nyuwun lagu Podang Kuning. Oh sampun dipun pinangkani. Ya, kula gabung kalih sing iki wau Pak Samingan. Oh iya matur nuwun. Ya matur sembah nuwun. Ya. Terus ana meneh saka anu gosike saka Pak Sandia. Oh tak kira request lagu. Iya. Saka anu penjane Pak Seno Kalasan. Ya, Pak Seno Kalasan nyuwun lagu Kacu Kuning. Oh iya. Mengko bagiane Mas Bagong ya karo Mas Petruk sing warna kuning tenan. Ya, separingane Pak Seno. Sing ora metu dhewe. Ya, matur nuwun. Heeh, terus ana iki sing kon saka Mas Kendit iki diutamake iki. Mergo ya pancen mbok enom tenan. Yo, Mbokmu. Ayo, Mbokmu ngadeg, Mbokmu. Ayo ngadeg Mbak Elisa. Ayo nduk. Mbokmu. Ya iki selak esuk iki, enggak usah ragu. Sepati. Mbokmu maju ngono. Pancen sing pamundutane Mas Kendrit ki anggere nyentrok mbokmu nom wis. Diutamakan. Iya. Kok nek ana sing cemburu, amen. Iya, wah jan apik tenan. Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh ra ta undang sayang iki jan? Oleh wae. Oleh. Iya. Langsung update story full set. Apa nih? Iki adimu gawe story sedih. Kok sedih? Nyapa ta, Dik? Ngambuh kowe ya. Ayo. Kok aku mbok nom to. Mbokne aku mbok tuwa, iki mbok nom. Wis gampang lho, wis ora gelem kula. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem masyarakat Kedung Karangtengah nggih. Inji bener. Nggih, menika acaranipun apa to, Mas? Syukuran utawa selamatan Pandai Besi. Oh, nggih. Besi lan bakul syukuran. Iya. Nggih. Lah nggih niki nggih wayangan. Iki penonton semeno kae iki nek kon lingguh ngene iki nek ora wayangan ora gelem lho. Ora gelem. Lah nyapa? Lah ya ora ngopo-ngopo, lah ora enak apa-apa kon lingguh ngene iki ya ora. Ya. Iki aku kon ngopo iki? Hah? Kon ngopo aku? Iki caping gunung. Caping gunung. Heeh. Aku Piye? Kepiye, Mas? Allah. Cak duit ya? ngantuk-ngantuk apa? Slenteme diteke apa? Hah? Tengah slenteme diteke. Lah Ayo Mas, wis ngadeg urung. Wah, cek sik. Ngadeg urung. Oh wis ket mau. Walah wis ket mau le ngadeg. Heeh. Iya. Iki nggih bawa ta? Iya. Ya. Bawa dicengglengke kok. Aja meri, Mas. Aja nangis.
Yo, aku selak kangen karo suara khas campur sarimu. Kangen suarane apa kangen apane iki? Kangen kabeh-kabeh. Blengah. Wis kaya saben bengi. Iki sida apa ora to, Jen? Sida wis gak ora, wis ora. Saben bengi. Apa sanggup? Khas kaya swara sragenan. Iya. Persis. Iya. Masuk kabeh-kabeh. Yen memajang mangkaro janur kuning. Aku seneng lehmu ngentrok-ngentrok. Maksudnya cengkrok iki mau ora tak ngonoke mangsaku. Hah? Lho mangsaku ora tak ngonoke lho. Apa iya? Tekne urung. Tekne urung. Ya. Apane? Oh, ayangin. Oh iya, iya. Dituntuni to, Mas. Ya. Hah? Dituntuni. Kempeng. Ya. Kembang wae waton gunung. Mulai nembung lho. Sapitan. Kok sapitan to? Hah? Pacitan. Lah ora wurunge yo tekan kono. Yo, pacitan. Pacitan. Serwi. Oi. Aja banter-banter ta Mas Kimpul. Alon-alon wae, men awet. Men awet apa? Kok ndak rontok lho. Rontok apane? Maksudnya iki lho. Apa ya? Paneng. Apa tuh? Apa tuh Mas? Jenengan ki nyawang apa lho ket mau ki? Ayo, Mas Kimpul ket mau nyawang wae lho. Seneng. Oh, Kimpul ora Ayo, eling. ayo Mas Kimpul. Oh nyawang Mbak. Alah anjur ngalehke. Ngono kuwi ora. Apa ora perang karo dalang no? Kimpul mulai. Goleki mamake. Panas udan. Ayo. Panas udan. Panas. Panas udan. Udan panas.
Sing aling-aling. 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 Capek. Aduh. Gunung. Iki akhirnya Pak Sandio request lagu. Napa? Request napa? Ini dhuwur dhewe Mazda sukses nggih. Ya. Salam kanggo oh ya ya. Nuwun saya mboten saged nderek lewat YouTube kemawon. Siap. Ya. Nyuwun lagu Sambang Dalu lan Lesung Jumenglung versi Surabayaan. Transfer melalui doa. Jos. Nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Apik. Sip. Sopo kuwi pendemung ya. Kok sik, kok aku ketemu iki mbaten kayane sik anyar ta iki? Endi? Ana sing anyar ta? Sapa? Pokoke ana sing anyar, HP-ne Mas Kimpul ketoke anyar. Mboten ta? Halah. Oh, HP-ne sing nyelentem. Iki ta, heeh. Oh. Wow. Sing ngendang barang ya HP-ne ya anyar. Suwe sandale kuwi anyar sandale. Oh, sandale ya anyar. Heeh. Bar mayang iki njur sandale anyar. Natyan wadon sarto Suara sule kumandang suarane bali ngulon apa setia nekelakon setiane kelakon minum mane banyu tene
apik mbokmu suarane apik. Lah iya. Ketoke uyak-uyakan Suwun lho, Yang. suarane iki. Iya sayang. Ora ya. Menutupi kesedihan. Dapuk Pokoke aja kantek kalah. Ya gak ora. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dening ora ilang ning padha Ya wul. lara zaman berjuang jur kelingan anak biyen tak open ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing dikadang dening nate janji ning saiki apa lali ning gunung tancap bengi sego jagung yen mendung tasili capek gunung sekar bisa nyawang gunung desa dadi racun dening ora ilang padha lara lopo. Makasih sayang. Iya, sama-sama. Wes gak lungguh. Ya. Ngapa ta, Pak? Aja ngono kuwi. Ora ya meng guyon. Ya. Ana neh. Ya. Sik kok sik dilit. Golekane ya sambel kemangi. Ya. Ono sik kok sik. Oke banget ya mambrutane nganti wah jane ora. Iki kelan kaos mau. Gubuk asmara. Ya ke sapa sing bareng. Iki tane Mbak anu ki sapa iki? Mbak Yanti. Ya. Gah, ya Mbak Yanti jumeneng. Iki gandeng ora ana bintang tamu iki memanfaatke para sinden-sinden. Ya. Heeh. Suara napa niku? Suara napa? Suara cangkem ngono kok. Wah, pedes iki. Iya pedes kok. Ngantaraken sugeng dalu. Nggih, dalu Bu anu Mbak Yanti. Heeh. Nggih leres Ibu. Siwa. Oh, ora siwa. Lah. Leluhur. Sono lakon Yanti nitis. Apa kuwi? Yo. Netes. Di anu wae bawane apa jenenge Gubuk Asmara. Sing anu nek kae. Ya. Nyingkar nyingku.
iki karakter suarane lantang iya cetha iya Lino nyuarane jare. Iya. Wiwi tane nyingkar nyingkur Ling lingsem yen kemutan lelampahan lelampahan uri ngono pae wong mangan wae gong wis tak gongane cangkem dhewe urung sing wae yo Dor yo Dene tresno tulus nadyan nengku bokas moro karo mongki bola wali lah iya yo anu yen elingan kubut kae biyen tak goleren neng cagak gabak tulisan warna abang tanda kasih sayang senange gubuk asmara biyen tau tak nggo adem tresno tanpa bentar tanpa kuasa dan abote ketaman asmara kubuk ae nyimpen wati wiwit pinaka saiki kubuk kae kebak cerita wayah wangi nganti neng kubuk asmara yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak leren sagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang senange gubuk asmara biyen
iki Mbak anu apa leluhur Yanti iki jane. Kepripun? Jane masuk ning wis tuwa. Kabeh lekas. Urung tua. Hah? Urung tua, anggere arep tua tak lorot ra sida. Ora sida. Ra sida. Carane. Ya anggere arep tua dilorot. Apa? Wis genah nek kowe ora usah diomongke. Iya. Catatan sajroning ati datang lumpur saya merati aku gawe dadi garwa nemen golere ning luput asmara Matur nuwun. sampun katur. Nggih, matur nuwun pengane leluhur Yanti. Anu Mbak Yanti kok leluhur. Lah iya. Terus iki ana pamundutan. Iya, wah wis kabeh kok sinten arep dikalapke. Iya pancen kaya ngono kuwi kok sing pengangkahku ngono. Oh iya. Ya minimal iki ya paling ora ya ngawur 3 apa 4 sing genah kuwi 8. sak rombongan iya ana sambel kemangi iya sing nyekar Mbak Saras 008 iya ya iki ya ketua kepala suku Ndas Butrak ya jeneng Mbak Saras iya yo awas. Iya kalah. Ngapa tuh? Blenga. Kok jahat dewe karo aku. Maksudnya apa? Kowe disepoti ngono lho. Sepoti kok ngono. Alah. Jak gelut sene. Tandang ngono ning jak gelut tandang ngono. Hah? Ora wis. Iya wis. Senengane kaya ngono Apa kuwi. enake piye? Alon apa banter? Lah yo penak kabeh. Iya, nek dipikir ya loro-lorone penak. Apa iya? Oh iya, bedane le eman-eman tenaga kuwi nek banter. Ngetene ra berkeringat. Ya maksudnya nek joget iki lak ya berkeringat to. Sing nabuh barang tak duk kuwi pikiranmu kuwi. Sapa ta sik dak-duk iki? Kowe. Ketut e. Sapimu pakani rong. Oh, ngarit kono. Ngarit. Weh, ora sida ngarit nek ngono kowe. Ora sida ngarit. Iya, ya langsung aja Mas Kimpul. Iya. Sesuk-esuk. Sesuk.
liyane sego sambal kamandi. Matur nuwun. Makasih. Nggo klimak bareng. Weh, lah kedah nek kowe iki. Lah sing dinten iki kowe. Nganggo apa? Hah? Nganggo apa? Lampu jare omane ngono. Wong sing ngomong ya. Heeh. Lah iya, wis pokoke bengi iki los ora gagas apa-apa. Los, ya. Terus ana apa neh? Ana jane, Nduk. Ya. Fragmen, ya. Nek apa iso ngedeke anu kuwi. Wiraswara. Langkah-langkahe. Iya. Sesuk bengi meneh. Iya, Nduk. Ya. Wis jam 12, wis jam 12 ya. Iki wis ngentekke agi jam 09, Ding. Oh, sambil kemangi we. Jamannya ro paringan kok iki kok. Terus ana anu caping gunung gubuk asmara wis. Ya wulan tak iki gara-gara ora kumanan gending. Ya. Wo gugur gunung. Ya. Kare dhewe iki penutupan limbuan. Iya, iya. Lah iya. Di balik pelok. Ah kayak kur. Ya. Siap. Rasane hawane kaya lagi jagung. Iya. Lah iya. Iki ayo wenduk wis wektune wis esuk wis ganti dina. Oh iya. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Diteruske engko nek gara-gara, diteruske nek gara-gara limbukan ki aja suwe-suwe mundhak juarai. Oh iya. Heeh, matur nuwun. Ya neruske lakon. Ya. Saurunge neruske lakon ya. Ndonga marang ngersaning Gusti Mamuji kirim Al-Fatihah nduk ya khususan nglaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga nglaruhi Kisana Nugroho wa ilaruhi para pembendhe dalang sakna Sumantara Al-Fatihah.
Oh nggih, ya. Kula ugi ngaturaken sugeng dalu, ya. Wilujeng wungon dumateng panjenenganipun Pak Suharno SE, ya. Wilujeng dalu, wilujeng wungon, ya. Matur sembah nuwun. Ayo neruske lakon, Nduk. Yo, ayo tak derake. Kandan ingkang sakara kadung mewah kembang-kembang menara kang esma